Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back my channel. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Nih jalan poros Purwosari Maling Mati. Alhamdulillah udah direalisasi ya. Ini udah sebagian jalan udah dicor. Nih Pemkap bangun geden lur. Selain jalan juga kiri kanan untuk yang sebelah kesana lagi, sebelah selatan itu drainase atau yang orang namain Yudit juga ikut dibangun lur. Jadi jalannya bagus, drainasenya juga bagus. Jadi jalannya itu lebih awet ngoten nggih. Nah, Mas Bro, kalau lewat jalan kayak gini lebih hati-hati ya, soalnya ini banyak besi-besi pada menjulang keluar. Ini sambungan untuk sambungan beton yang belum dicor. Nih agak macet nih, pelan-pelan pelan. Oke, nih yang satunya ini ke kanan ini. Oke, lanjut pelan-pelan di monggo. Oke lur, ini kurang lebih penampakannya jalan poros Purwosari Maling Mati kayak gini. Yang dulunya Jeglongan Sewu, nanti kayak sebentar lagi jadi mulus lus. Tapi yo kudu luwih hati-hati yo lur, nek dalan alus nek numpak ojo banter-banter. Dalan elek ngene banter ra kaprah. Pokoknya yo jaga safety nih, pakai helm, ojo arogan, hormati pengguna jalan lain yo lur yo. Bapak ning gurine alon-alon. Bapak becak Amit Amit monggo yuk. Terus lanjut lur. Nih kalau ini baru proses pembesian yo. Nah, iki pembesian. Tapi saiki iki wis dadi cor iki pas winginane iki koyo ini. Soalnya yo lagi bisa iyo sempet ngupload iki sih. Yes, pokoknya kurang luwih progresnya wis seperti ini yo. Oh, iki tumpukan Yudit iki. Oke. Iki pokoknya nek dalane wis alus yo pokok man luwih hati-hati lah. Biasane iki kulino dalan elek terus dalan alus kuwi nek numpak motor iki bantere ra satu bilah. Oh iki masang Yudit iki yo lur yo. Ya guys, alon-alon iya nek masang Yudit nutupi. Nah yo to. Dadi iki Pemkap ora setengah-setengah gini bangun lur. Dalane yo, drainasene yo, penerangan jalane yo wis pokoknya sip. Sip sip banget pokoknya. Kabeh lancar, kabeh iso berjalan sesuai target yo. Muga-muga rong-rong wulan kas yo wis kena ditoni lah. Yo iki sing iki lagi base crossan iki lur yo. Iki nek gak udan ini yo bleduke yo ra satu pilih akeh. Pokoknya yo luwih hati-hati. Terus kalau hujan yo ngoten niku. Pokoknya yo koyo sawah ngono kae wis alon-alon wis alon-alon. Iki driverku ki untuk kendel mantan pembalap koyo ini yo kan. Tak kon luwih hati-hati ngono neh. Nek dalane wis alus ki yo luwih hati-hati neh. Terutama adik-adik SMP iku sing biasane nembe iso gawe motor. Iku nek numpak angger gas wae, kadang gak ngerti kapan ngerem. Wis pokoke gas wae banter noneh nek ambek bareng kanca-kancane ngono ki lur. Amit-amit pokoknya ya wis adik-adik luwih di hati-hati yo lur yo.
ben kabeh slamet, infrastrukture pokoknya 2021 iki pembangunan untuk wilayah Kecamatan Purwosari ki wis jalan poros. Kecamatan Purwosari sampai Tambakrejo iki wis mulai pembangunan luar biasa iki ya lur ya. Iki tikuan gini yo untuk rawan iki yo hati-hati lur. Iki teko jembatan Perayungan jenenge iki melok Desa Purwosari jan iki lur. Yo wis hati-hati. Sing tekan kene iki ijek apa iki? Distrosi ngono ya lur. Distrosi dilubang-lubangi koyo 2 meteran iki jerone. Yo ben apa? Core iki luweh nyokot ngono lho. Soale Bojonegoro itu terkenal tanah gerak. Jadine yo perlu distros ya lur ya. Wis ngene iki kurang luwih keadaane saiki lur. Yo kuwi nek dalan kok ngene yo banter ra sadu bilahe. Nah wis alon-alon Mas ngalah. Ngalah memberi toleransi kepada pengguna jalan lain itu lebih bagus lho lur. Kalau sampean tahu. Ojo sak senenge udele. Nek wis roh kendaraan luwih gedhe ngono kuwi yo ngalah. Nek sampean mbok kietno, tetep sampean sing loro saale nggawe sepeda motor ya toh. Pokoknya toleransi berkendara di jalan raya itu yang utama ya lur ya. Iki dalane serati elek iki sing awal tak record kayak iki sing lokasi Jeglongan Sewu iki lur. Yo wis strosan kabeh iki alhamdulillah lah. Iki wis nyata direalisasi iki. Oh, alon-alon Mas. Dalane kurang bersahabat. Oh, oke. Iki kiri kanan jalan iki yo dikeruki nggo bego iki lur ya. Iki drainasene kiri kanan yo dibangun iki wis. Pokoke bangun geden lah intine. Dalane apik, oh PJU-ne iki wis kepasang kabeh sampai tekan kono kidul ngono wis pokoke nek bengi iki yo padange ra kaprah. Kok ditambah dalane alus, drainasene lancar, iki to. Yo drainase keruk iki. Iki pipa-pipa PDAM koyo padha pedhot iki lur ya. Tapi yo gak apa-apa lah iki lemahe PU kok yo. Karek sing duwe lemah to, arep dikeruk ya arep diapakno. Sing penting untuk kebaikan bersama iki. Nah iki yo to dikeruk kabeh. Jadi sepanjang jalan Purwosari sampai kono teko desa Kuniran iki kiri kanan iki dikeduki no. Banyune amber-amber lho. Iki perkara pipa PDAM pedhot kaya lur ya. Ya sing pengguna PDAM yo sementara sabar. Soale yo iki lho, banjir ngetan iki banyu kok PDAM iki lur. Soale yo jalan iki didandani. Dadi mungkin yo gak sengaja kesaruk apa bigo iki lho lur. Iki wis teko wilayah desa Gapluk iki lur iki. Nah, kayak begone gedene ra kaprah kae. Iki teko ngarep bali desa Gapluk iki lur. Iki wis pokoke iki kabeh teko kidul iki. Mulai drainase, ki enak sing di TPT juga gak yudit semuane. Pokoke iki wis bur-buran kabeh wis trosan iki. Pokoknya lancar terus untuk PU yang mengerjakan jalan ini, semoga tiada hambatan berarti proyeknya lancar, jalannya cepet. Dadi wis saya sebagai masyarakat biasa cuma terima kasih jalane sing dulune wis ra karo-karoan yo apik jane wis aspalan cuma aspale padha ilang dadi Jeglongan Sewu saiki wis diratake
wis mulai pengerjaan di dalan Rabat yo wis alhamdulillah iki sing wong-wong Kuniran, wong Gapluk, wong Brosari sing merantau-rantau yo kurang luwih koyo ngene iki dalane kene saiki wis mulai dibangun iki lur. Wis muga-muga nek pas sampean mulih wis gak kopit-kopitan kae iso mulih nek wayah riyaya yo luwih ati-ati dalan iki wis alus ngono ya to. Iki wis mlebu desa Kuniran iki. Kuniran iki wis masuk iki yo wis distrosi kabeh. Ya wis lah. Pokoke intine ngono lur ya. Nek dalan wis alus tetep apa luwih ati-ati. Aja pah dalan alus nek numpak motor iku sak senenge ya lur ya. Yo alus yo ati-ati yo slamet ngono pengene. Dadi motor awet, awak yo gak lara kabeh nek dalan elek iku yo amit-amit nek numpak motor yo lara kabeh ning awak. Motor yo cepet bobrok, kadang baut coplok yo ora roh yo lur yo. Yo wis iki, yo wis to, sip lah pokoknya. Wis semoga yang terbaik semua untuk pembangunan wilayah Kecamatan Purwosari, sehat selalu dan cepat selesai proyeknya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang bucal orang ya? Iya. Di Mendek bisa lewat per Mas ya? Nah, Nyepet-nyepet ya? iya. Balik turun dan Rono, gitu. Oke. Sip, nyetan. Balik. Ya, gimana ya? Iya. Gak apa-apa orang itu.